campur sari Pandawa Laras Indonesia. Hadir di hadapan masyarakat semua. Spesial untuk warga masyarakat Karangputih, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto, dan Pandawa Laras Indonesia. Jika dipun paling di dalam ringo jadi sarjana seni, jika meja saking laladan Sidoarjo Jawa Timur. Bersama Presiden Gondang Jawa Timur hadir dengan musisi-musisi ternamanya Jawa Timur. Hadir di hadapan panjenengan semua Dade Nur Fadila, ada Ning Haruko Vitalisa, ada Ning Nur, ugi Ning Jumia Tujo Sari, Ning Vivi Sugiar, ada Ning Puput Agustina, campur sari Pandawa Laras hadir. Monggo, monggo, Amir Sani Pandawa Laras dalam ringo
sakti kali sonir sandi kala laras pamarakan nuli kosa sumiliri angin kamliti etoya sekar aku babaluhure budaya puji asa sakti kali sonir sandi kala salam tahlil dua Mugi Gusti tansah ambarkani lumantar sesoni ingkang rawuh abisani Pandawaras campur sari salam tahlil kula aturi Mugi Gusti tansah ambarkani lumantar sesoni ingkang rawuh abisani Pandawaras campur sari Ayo ayo yo ayo ayo yo ayo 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 mari kita jogetan Dino lupa goyang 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 campur siang senggol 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 asik enak banget Oh yo ayo ayo yo ayo yo ayo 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 mari kita jogetan Dino lupa goyang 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 campur siang senggol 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 asik enak banget Pandawaras campur sari ikalan riko jati galane pancen bagus kentang kapora ruti Pandawaras campur sari ikalan riko jati galane pancen bagus kentang kapora ruti Pandawalaras Indonesia Salam pambuka saking kanca-kanca Pandawalaras Indonesia Tondo jaya-jaya ning arek Pandawalaras Ning Jumia Sugeng Dalu Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu Ibu. Ning Jumia Kok yo mepeh. Iya Sugeng Dalu Ibu. Heeh. Sugeng Dalu. Ngene yo budal ae no. Lah ya Wong ngene kok ayu. yo budal. Alah. Ning Jumia Nggih, suwe ra ketemu saya gino-gino ae. tambah jemunuk. Tambah malah. jemunuk. Artine apa ngene iki? Artine makmur. Makmur santosa. Santoso. Nok wong ayu. Nggih. Malam hari ini pentas di dusun di Desa Karangkuten Gondang Mojokerto. Nggih. Disapa dulu ribuan warga masyarakatnya wong ayu. Nggih, Sugeng Dalu Ibu, Bapak. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Kayak aneh lemes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Gak krungu sing mburi kono kurang krungu aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene-ngene ya Alhamdulillah. lulusan pondok ya, Nduk. Pondok.
Pondok Glontor. Pondok Glontor kono. Heeh. Wong ayu, Nggih. tembang pambuka sampun dipun aturaken. Nggih. Diparingi napa riyen niki? Niki dikei tembang sing bernuansa Islami. Islami. Jroning suka kudu eling lan waspada. Gawekno tembang sing bernuansa Islami Nggih, dhisik. diparingi napa? Tombo ati. Tombo ati. Sik sadurunge jiblate digawe ayo wong ayu. Jiblate digawe sik. Iya, biasanya aku ngene iki tausiah ning kono Mas. Lek ngene iki tausiah. Monggo. Heeh. Tausiah. Wong loro jiwa. Iya. Ngerti? Ngerti wong loro jiwa. Oh gendeng. Oh, ngene. Jenengan derek, Bu? Mboten. Nggih. Aku melok. Tutu iki ne. Ya, sesarengan campur sari Pandawa Laras Indonesia. Tombo ati dados. Iku limo sawer nane maca Quran angin sama nane Sallu ala Nabi Muhammad.
Mbok Ati sampun dipun damelaken wong ayu. Langsung digawekno tembang sing bernuansa Meduruan kira-kira apa? Salam kerong. Salam kerong, ya. Iki sandale dicomplung sedaya sindene wonten ing Harum Novitalisa. Oh, alah iki bapake kate nyawer, Mas. Nggih ta, Mas? Oh, alah mboten. Instruksi. Enggak, iki di instruksi tok. Oleh nyawer tapi nang nisor. Oh, oleh nyawer tapi nang nisor. Oleh nyawer tapi nang nisor. Lah iki koyo pasukane iki. Iki pasukane wing nggawa tas dhewe-dhewe. Pasukan Bahenol. Pasukan Bahenol. Ya. Ayo nok wong ayu dicomplung sandale ning Harum Novitalisa. Masa iki rondo kabeh. Oh nggih. Masa iki rondo kabeh. Mboten. Oh, mboten. Soale klambine ungu. Soale klambine ungu lah ya dikira rondo kabeh ya. Ronde. Monggo wong ayu. Nggih. Ayo nak nyambut gawe nak Pandawa Laras Indonesia. Dan ngomong ini kabeh iki.
MC-ne iki mana ndi? Payu sisan tak MC-ne. Payu MC-ne. Dikeroyok ibu-ibu iku lho, Mbak. Oh, dikeroyok ibu-ibu. Entuk pira, Mas? Hah? Gak entuk apa-apa ledek. Heeh. Wis salah. Luar biasa Pandawa laras Indonesia. Sindene sik enom-enom, panjake ya sik enom-enom. Nggih, ibu-ibu PKK ayo nang ngumpul nang ngarep. Mboten sangu. Weh, kulina. Heeh. Kadang-kadang panitia menika nyuwun wadahe bokong. Nggih. Panitia nyuwun wadahe bokong 1 2 3 4 5 6 nggih. Pira, Mas? 6. 7. 7. Heeh, sijine luwih soalnya. Sijine luwih. Panitia nyuwun dingklek, nyuwun kursi. Nggih, damel sindene niki. Beke wonten tisu elek-elekan. Tisu elek-elekan ambek banyu ngombe. Oh, Sing elek-elek gak elek-elekan apa-apa. sisan. Wong ayu mau ning Oke. Jihan Audi sampun paring panglipur dumateng warga masyarakat Karangkuten ngono. Iki sik ditenggo ning Niken Salindri niki tasik OTW. Lho, aku ya niken. Niken apa? Niken Seladri. Niken Seladri riko iku. Heeh. Iki panitia nyuwun dingklek nggih. Nggih. Sindene